Wes pengiler Wes wayahe kukut Dalanan yo wis sepi Penghunine karo wong telu nang kene

dani wong gole i ikut dani rame saak ngani kemau dines ya eh tunggal i bengkak pak mau ceritanya wong ilang kain yut 6 kali sisuk sampe tak bedi kali ini ya kita rich kita explore ka link lalanya was sepi wis gana uang wis goyong ini kesaharian sampe cumplang kisah wis jam setengah alas wis ya Nah, setelah mau mari dudulan saat ini, setelah kemau, Alhamdulillah dudulan kemau ya, perjalanan dengan lancar mari kerja kemau Alhamdulillah, lancar lor ya, meskipun iji lah barang dagangan tapi iji bisa dijual besok taiki berarti sesuk meneh kok. Kaen eh mau dalanan wis cumpang sampean perlu dhewe lokasi iki. Embungge pura-pura sani kae teng kubbalan futsal kira-kira. Kaono wong sing liwat mungkin terwong hanyut katut kali kali belabur coro anu neku banjir bandang tapi memang hal itu belabur itu orang-orang kinyut sampai sakit

pas untuk tinggal balik soale kan si suci somari jangan lupa semoga muka channelku bisa berkembang dan terus lancar. Bene channel-channel sing, sing populer. Muke-muke ya lur ya. ya. Kita saling yang benar-benar kegiatan penambah wawah nambah mental nambah wawasan dan pengetahuan kita tentang sekeliling kita Ya kandar hai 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 kari kebiasaannya pembawaannya supaya tebali ngombe sinom lur. Sinom iki minuman tradisional. Istilahe jamu, sinom lur. Iku terbuat saka godhong asem. Mungkin okay. ya. Campuran karo lemon Jeruk nipis. Rasane iku seger, woh enak tenan. Sinom. mungkin wis jam setengah siji kurang 10 menit Yes waywi istirahat way melangkai mimpi Hai wayahku istirahat aku yang peng ingin bermimpi sopo Martinan peduh nyammu Hai sopomati oleh immbanging api Hai sopo ngerti sessok subscribe ku ya tambah oh, ono sing like channel ku ono oh, sing komen like bisa alhamdulillah muka tetap segar bugar lur yes cukup saat mono lur ya vlog vlog malam hari ini wis aku ya wis alhamdulillah iso ngevlog iso ngegawe iso tetelan suatu pencapaian, suatu hobi lor, hobi Bapak menawar, sampaikan kabeh bisa aku, sampaikan ya iso, koyok dihalihani ya ustara lor, vlognya tak akhiri saja besok lagi kita ketemu besok lagi aku mau vlog aku matur nuwun kabeh sing wis subscribe sing wis like mereka like matur nuwun sangat muga-muga sampean kabeh diparingi gampang rezeki di diparingi kesehatan badane jasmani ini rohani ini kabeh dan gampang lo segala urusane. Amin ya rabbal alamin. Tugas amune ya gede. Sing penting intine aja lali salat 5 waktu. Tak akhiri lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chao.